sedugine yen awak si wis cunduk tekaning waktu Bapak panitia wis ninggang tekaning mangsa tulis waris bab jadi tulis kegawaning janji ada tadi gawaning mama kunci minangkan mama kunci kolong dewi sarong bayuli anak mama kunci kolong sarang mama kunci ini kunci buyut deprok ya gede ngucapakan matur kesun sangat matur kesun kagak mama puput sarang babe capane kedik posisi matur kesun sangat sarang mama arumi dewe sarang bapak darpin sing besapi matur kesun Guru Arli sarang bos golek keluar modai gede minangkan papa dewe terus sampun ali bae selawase sareng papayayan memayayan minangkan bos abas dewe mama santi sana saudi mama puput sarang kang wardono bos warna bajaik ajaran besawasi sing ditumbagi sama guru ali dewe sing bayari kang kaji udasi sing ngenakan anak putu tampi matur enak sinuhun Sunan Gunung Jati lagi imbal wancana kalian putra Bagelen Arya Wiralodra ya wong agung Dramayu kedugen putra Luragung iya putra angkatipun Kanjeng Sunan Gunung Jati Syekh Syarif Hidayatullah kang asmanipun Raden Arya Kemuning putra Luragung gumrubduk tanpa larapan mbak tak pasukan kang wonten dumateng alun-alun Cirebon prasangkane niki alun-alun Indramayu nglurug wong agung Indramayu Arya Wiralodra badhe den taklukaken kongkon mlebu agama Islam
Tapi kenyataane iki Raden Arya kemuning dugi teng ayunanipun tiang sepuhe alun-alun Cirebon, alun-alun kesepuhan wae. Ngandikanipun Sunan Gunung Jati nimbali puterane, wejangipun putranipun lirih pangandikanipun. Jung putrane Sun wong Dwaji pangarsamanan dodo kakang tetep Sudarma wong atuarep pitakonan maring saliramu. Untune geget wajah awakmu kebujeng-bujeng, wajahe merak bak kaya dene dahana. Saliramu kenang apa sampai mekonon? Untune anggeget wajah, keringete bebotoran. Sekujur anggane saliramu iki sebabmu sababe apa cung ngandika. Pangapunten Rama, isun Raden Arya kemuning maturaken tiwas Rama. Tiwas apa yen belai pawakmu. Cerita ngandika maring Sudarma wong atua putrane Sun Raden Arya kemuning. Matur tiwas Rama. Kula waune iku badhe ngluru kraton Dremayu, yen iku kratone Arya Wiralodra putra Bagelen. Sebab putra Bagelen pada waktu perang Pitotama kalian Galuh kalian Prabu Cakraningrat, putra Bagelen ketinggal paring isun iki rada bebela Rama ning wong Raja Galuh. Aja suudon awakmu Arya kemuning kudu jelas, kudu sitik paningaliku ngedadian fitnah masaya Arya Wiralodra bebela maring wong Raja Galuh, bebela maring Cakraningrat. Ya angsal warta saking pasukan isun Arya Wiralodra iku rada bebela maring wong Galuh. Buktine akeh kang den selamataken maring Arya Wiralodra. Iya mungkin yen wis kalah ya wis, yen wis kasoran ya wis, aja wis kalah malah denani ayaning Islam iku ya ora bener. Yen wong wis nyerah kalah ya wis, aja malah diperwasa, malah den pateni. Wong perang beli kena karo nafsu, beli kena karo dendam, beli kena karo kebencian. Kang den perang iku ya nafsune dhewek iku kang utama. Ya mung kula sih niku ya Arya Wiralodra iku yang boten leres, boten bener, yang boten sae. Iya iku menunggu awakmu Saiti Arya Wiralodra naning kene. Isun mau nang luru kraton Dremayu mung mawon kula ki waduh kebandang ning banyu kang ageng kula sampai kesasar kena oyod memang ning Kali Kamal Rama. Sampai isun kenyut sampai tekang Pulo Biawak Rama. Pulo kang terpencil kang wonten ing Dremayu kulane iku ya sampai ke Bandang kenyut nang toya Rama. Mulane awakmu aja nggedhekaken kesombongan, aja ngadiraken duwe ilmu kejadugan, aja ngadiraken duwe ilmu kadigjayan, aja ngadiraken duwe ilmu kesakten. Mulane sun ngandika awakmu bagus belajar ilmu ruhani, ilmu kebajikan, ilmu kesadaran, ilmu ketauhidan, ilmu torekoh sataria maring isun. Tapi awakmu
ya durung tertarik, durung nurut maring isun. Dados kados pundi niku Rama? Raden Arya Wiralodra wau saene. Ya Raden Arya Wiralodra saiki wis ananing samping. Oh niki Kang tiyange Kang wasrane Raden Wiralodra. Kula niku ya uning-ning nami tapi boten jelas ning tiyange ning angga niku kados makaten Rama. Oh, ya mulane awakmu aja gegabah. Aja grasa grusu sanajan awakmu wong gunung aja ngedadian awakmu iku kesombongan ketakaburan. Aduh, sampun biasa niku Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati Ari Putra Luragung ya kemuni ku ya rada kudung kalesan yung wong gunung dadi lokatan belagu iku sombong elok matu. Halo. Ya semonten gak pangapunten Rama. Dados seniki Raden Arya Wiralodra siweg sabda guru dumateng Rama takoten sampun mlebu Islam. Ya Arya Wiralodra wibengen ya santri risun ya wis mlebu agama Islam. Mungkang sengene iku nembe belajar syariat. Saiki Arya Wiralodra pengen belajar toreko satariyah, pengen belajar ketauhidan kang mantep, kang mumpuni, jiwane kang bening, kang hening. Oh, kados mekaten. Ya sampun umpami mekaten ya kula nyuwun pangapunten dumateng Rama sebagai Sudarma wong tua uga nyuwun ampunten dumateng Raden Arya Wiralodra. Pangapunten kula Raden Arya Wiralodra. Iya tekampuraria kemuning bokati sun sawon ya nyuwun denampura sebab isun dudu bebela ning wong Raja Galuh, wong Galuh, mung pasukane awakmu, ugu wong wis kalah, wong wis nyerah, masih diperwasa, masih dinaniaya. Iku mung agama Islam, ya ora bener ora bagus. Mulane tak selamatakan ngaisun, aja sampai ake kang pralaya. Sebab yenake wong lanang pralaya mengko ake janda ake anak yatim ngedadian sengsara ning ajaran Islam ya kaya-kayane kados-kadose yang boten angsal nipun ya pangapunten Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati bilih kulane sawon. Ora salah Arya Wiralodra iku wis bener. Awakmu bebelani wong kang teraniaya, mbantuni wong kang susah, mbantuni wong kang lagi diperwasa, ning wong kang gedhe kakenapsu. Sebenere kang den perangi ku ya kedoliman, kejahatan. Perang kang gedhe ku dudu perang antar negara, dudu perang antar desa, dudu perang antar benua, tapi perang karo hatine dhewe, perang karo nape dhewe, perang karo nafsune dhewe. Sapa wonge kang bisa memerangi awake dhewe, memerangi awake dhewe, memerangi nafsune dhewe iku ya wis apik, ya wis bijaksana. Nggih, matur kesuwun wejanganipun Sudarma wong tua kula ya sawon kula ya salah nyuwun agungipun pangapunten Sudarma wong tua tiyang sepuisun ya ramanisun ya tekampurararya kemuning tapi ya wis aja denulangi kang kaya mengkonon mau iki Arya Wiralodra
lagi belajar ilmu toreko satariyah pailaran guru sejati guru mursyid. Aduh, kula gaya dereng uning rama. Guru mursyid niku kados pundi, guru sejati kados pundi. Yari guru iku ana guru wicara, ana guru sejati. Kaya mengkonon, ana guru pengalaman, ana guru wicara, ana guru sejati. Guru wicara kados pundi rama. Guru sejati kados pundi. Guru wicara iku guru kang melalui membaca pengetahuan, membaca kitab, membaca pengalaman guru wicara. Guru rupa iku ya wong kang kedeleng ning awakmu, ning ngajengan awakmu iku guru rupa. Guru ngaji, guru madrasah, kiai iku guru rupa. Guru sejati ya guru mursyid, guru sejati ya guru awakmu dhewe. Guru kang bisa mbimbing ruh, guru nur ilahi, nur ilahiyah, nure Gusti Allah. Kang asmane Ar-Rahman, kang asmane Rohim, kang nyukani rahmat maring saliramu. Kados mekaten kula matur suwun dumateng Sudarma wong tua kang nyukani pangaweruh tentang guru rupa, guru wicara, guru sejati. Kaya mengkonon mawi saja dulangi ada kudu grasa grusu. Ngadiraken ilmu kesakten, ngadiraken ilmu kesombongan, ngadiraken ilmu kejadugan. Isu niki ya pana, isu niki ya langka. Kang anak kang wujud yaiku al-haq, yaiku Gusti Allah. Waduh, ulah kimboten paham. Wong atuan isun rama sinuhun sunan gurung jati pana iku ya isu niku mboten paham rama guru. Rama Sudarma wong atua isun mboten paham makom pana kados pundi. Makom pana iku dudu makom ngaku-ngaku. Iki makom taholi, makom tahali, makom tajali. Aduh, kula tambah bingung mawon. Ngantikane panjenengan ya kedai kula kene sabda guru dumateng rama. Dinten niki waktu niki kula pengen dados murid Sudarma wong tua denajari ilmu torekoh rama. Kula uga pengen kayak Arya Wiralodra Putra Baglen pengen belajar ilmu torekoh. Saged boten rama. Ya pamaning awakmu putra nisu. Yen awakmu temen tinemen belajar ilmu tauhid, ya takwene ya takajari. Wong dewek malah ora belajar, wong sing ado-ado belajar, isun sing ado sing bungko bae belajar. Aduh, anak baik. Hari-hari kamu ning malah bae. Aduh, pamapunten Ki Ageng Bungko, ya kula yang boten uning. Wong uninge nembe seniki. Ya pripun uninge yang boten uning. Mamay liyanang jagati kedih, mamay amel, mamay sukyan, mamay mulani kedih. Wis percuma senajan sampeyan sumpah.
kula masih tetap pilihan ning waktu lagi pengen aduh pengen mama sampai sekian sece mama yatim omongan siap balik wis kemarin mama gapi meletek lewat sece dadang ngelak masih di adang masanya mas gue gede namanya aja kali apa yang bagus sakit kiwan itu ini lebihnya sampai lagi selama sih bagus suka jangan ibu ulis mata ulis sarang sesepuh sekadar kebunya sing dilali pipisane dilali mama mama sepyang melane gede mama canudin mama cis mama asai Oh, Kanjeng Sinuhun, Kiai, percaya ko Kiai. Waduh, siaran kemuning, waduh. Orang ditempeli, balang akon mo, kaprak buat. Tiba ning sawa dengan dut, dibocak iyan gitu. Waduh, doso itu ngeling ko Kiai. Kanjeng Sinuhun, Sunan Gunung Jati. Rai kemuning doso. Wong wis puku kala wis nyerah. Wong galu wis kala wis nyerah, wis sampun-ampuna. Arep disembelih. Waduh, bisa kuya, dosa itu ngelu. Harap ditusuk, harap dipatahin. Tak bilang reyang, tak pisau. Reyang dipalang na, tak pilong, kapraw, kung sawa. Sungkal, dasa manjung mantut. Rai kamuning. Dosa itu ngelu. Kamplangan bogok, yay. Kamplangan bogok, anjong sinuhun. Aduh, paman. Jaluk pangapuranipun paman Wiralam sijan yai sunia mboten uning yen panjenenganiku pamomonge Raden Arya Wiralodra putra Pagelen. Oh yang dasmu blewur priben pukur yang Arya Wiralodra. Nang kemuning bak wong aksemati kok kerangga. Prajurite pada mati ning galu kena kerangga. Anak yatim. Ya karuan kena tak kawin greyang ya beli. Orang bisa kawin loro kawin telu. Oh, Kanjeng Sinuhun tapakan boy. Wis paman Wiralam sijan. Kejadian kang wis ya wis aja den ulangi. Arya kemuning wis tobat nasuha. Orang gede kaken nafsu. Wis pangapuranen bae awakmu kudu gedhe ampurane. Memang kalau sih, orang ampura-ampura. Butaman ko. Aduh. Paman Wiralam sijan kulane jaluk diampura yen boten dinampura maring panjenengan mengko isine mlebu ning neraka. Ya arep neraka belir ini ra. Wong memangkel remo.
tulung paman wiralam sijan isunen jaluk tinampura paman isun wiralam sijan ya wis pangapura tapi kuna tukong na klebot oro bako mole sing enak kanggo paman wiralam sijan bako blitok na klebot oro bako mole ora tak ambura sulan ya wis mengko tak turuti tak tukok na bako mole sepak karo klobote bengket sepanggulan asal isun jaluk dew ampura dumateng paman wiralam sijan ya wis tok mawakan sira aja mani-mani bang gobak gobuk tabalang temen urang tebalang nang sapa ngungsep ning waduh dengan dut ndas metu ngesor ya wis kejadian lawas ya wis aja denulang mulane aja grasa grusu wong grasa grusu kembange tiwas wong uripi ku aja kesusu mengkone keburu nafsu mulane mengkonon kudu deneling-eling kudu ngerti kudu becik lan waspada matur kesuwun Rama Sunan Gunung Jati minangka Sudarma wong tuan isun ya wis aja dulangi kabeh santri isun ayo pada belajar tauhid kang bener kang lurus abang ambon pantes tamen rapane lari matane pengen pisan kenane galas kasihan ukuran tipis pada dayu anarang genut menger-menger pengayuk keton dengeset. Sampai di sini dulu lampahan Arya Wiralodra Sabda Guru Torekoh. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.